Mbak Yu, jalaran apa? Ning pasar iki akeh bocah lanang sing kok sok jualan jawel karo awake dhewe. Ya Mbak Yu. Nando, tak sawang sepaduan. Iki mau jebul arum lan wangi sing temekono kene. Lah yen aku sing temekono papan kene njur karepmu arep apa? Arum lan kowe wangi tengane arep tindak nang ndi kok tansah kaya wong bingung. Iki mau aku arep ning pasar, Kakang. Ning pasar. Iso karo aku, Kakang. Oh, dadi kowe iki arep nang pasar. Tiwas kebenaran aku ketemu kowe. Ning papan kene aku bejo. Kok bejo apa? Loh, iya lho. Jane manggon ndi lho, Kakang? Arum lan kowe wangi. Kene-kene Gayu. Aku arep takon. Aku wis pirang-pirang dina ngenteni jawabanmu wong sekloron. Kok sik nek takon lunga ning omahku, aku tak nang pasar sik tak tutup. Lho kok bodang-dange terus kok nek serak apa? Mumpung ketemu ana ing kene aku takon Arum. Piye? Takon apa? Wingi lho sing tak kondo iki. Kali. Blas ora kelingan. Terus sampean nek kok jaret kae to? Jarite wis tak baleke ngono kok. Jaret. Aku iki ora nakonke jaret. Ya sampean takonke apa? Yen bapak durung mulai, kok sore mergo iki bapak wong eling Tegal. Aku kok ning pasar dhisik mengko nek aku wis ning pasar blonjo, terus dimasak terus tak nggonge ning bapak ngono lho. Arum. Apa? Nalika biyen aku tau nembung lawan kowe. Nembung yen to aku iki duweni rasa seneng karo kowe. Apa wis ana jawaban kang buat? Aku? Iya. Aja gelem Bayu. Aja gelem piye? Ngene yo Kakang Ludoyo. Sampeyan kalau semono nembung aku. Tur maneh sampeyan iki neh yo nembung aku. Lho, aku iki ku mbok anggap apa to, Kakak? Lho kudune nembung iki lak yo ning omah. Senajan lolo kaya ngene iki to, aku duweni wong tuwa, yo duwe papan gunung. Lho, sampeyan nembung kok nek tengah dalan, apa yo apik? Arum. Ini yo. Aku nembung kowe yen toh kowe sakloron salah sawijining ana sing iso ngimbangi rasa tresnaku, aku bakal nembung karo wong tuamu. Yo sing gedhe pangapuranmu yo Kakang. Lah kene Aku urung bisa nampa. kowe Tresno apa? ora bisa nampa. Bisa. Yen Arum ora bisa nampa. Ya, ora apa-apa. Ora apa-apa. Tenan. Ora apa-apa. Ora ngono ya, Ben. Yo wis aku nek arep Alah, kok bisa? Yen Arum ora nampa kan tresnaku. Wangi. Kowe iki ana ning kene, sak tak nembung. Ya. Apa? Ora sudi. Kemana yo Kakang? Sampeyan iki nembunge wis ning dalan. Saiki gaweane apa coba? Kok gaweane sampeyan iki ora jelek? Sampeyan wong saben dina keluyuran bae. Saben dina sampeyan gawa ora pasti. Arum. Aku iki tenane iki lahir batin lho. Kowe wong sak kloron aku duweni rasa seneng mbok ya salah siji nampa Lah aku ora seneng katresnaku. yen adikku seneng yo ngono lek. Apa aku kudu ngene? Piye? Aku kudu nyembah. Nyembah kaping 7 yen aku ora dirasa seneng kok. Oh, jebul koyo ngono kowe. Yen kono wangi wae, wangi. Wangi.
arum wangi Iya, sajaan. Raden Ngomongnya jelek, relasi karo Janjane iki kurangku apa? Aku ya wong sugih, aku duwe bondo donya. Tetekku ya gagah, bagus lan gedhe dhuwur. Lah kok ora mau tampa? Kata, ayo sampean pancen bagus, Kakak. Bagus. Banjur kepiye? Mane tumindamu kaya wedhus. Loh, bagus tumindake kaya wedhus. apa aku barangan wedhus ya, Cak? Sampean bagus. Bagus. Gagah piteksa. Gagah piteksa. Bondo donya jare duwe. Sugih. Iya, sampean ora ana kurange. Kurang siji tok. Kurang siji napa aku ndang kondo ayo, ndang kondo. Oke, kene. Kurang siji. Kurang aja. Siji Bayu. sing wangi kaya wedhus. Kira aku kae kaya kurang ajar. Arum lan kowe wangi. Apa? Sepisal maneh ya. Tak jaluk kanthi banget kowe wong sak kloron. Ora bakal tak wenek. Lho, turun tak jaluk. Walah, Arep bocah. durung. Ya. Sepisan maneh. Kowe gelem mo.
salah siji ngimbang ana katresnanku lan gelem dadi bojoku. Tinimbang aku dadi bojomu, lah mengko nek mbok kayake aku mbok malengke luwih becik nganggur. Diteni ke wong loro. Yo. Kowe iki cara alus ora bisa. Besok karepke. Nanging aja salahke aku. Yen aku nganggo cara sing luwih kejem. Aja. Rom. Mengsik kok. Lah jare kos kasar aku ya aja aku mesti. Durung kena, nek wis kena lagi muni aja ngono. Ngono. Ya. Diteni kowe alumani bakal tak rawoso kowe. Jajal tegese? Jawet-jawet kan? Iya to, Wak. Iya, nah, mimpiku ki mah jawet-jawet kaya ngene. Bapakku dijiwiti. Lah sapa wong sing ora nesu? Lah wong nembung wae nek tinggal temah dadan kok aku. Lah sing kowe wangpe diapake wae. Padha aku padhae dijiwiti, Kakang. Kowe dijiwiti. Dijiwiti apamu? Bapakku lho, Kakang. Bapakmu iki dijiwiti. Ya, Kakang. Ya apa-apa lho, karo kakane dhewe kok wedi lho ya, Kakang. Ora sabar. Wadul. Ya tak wajoke kakangku. Kangane teko wadul. Iya, lho. Halo. Bare petate peteta. Ranjingan iblis. Apa picak mata? Sopo arum lama? Arum wangi ki adikku. Ya kene ketu mindak sing kaya ngono. Joko Susilo, kowe iki aja nesu dhisik. Aku mau ning ujug wis kandha kanthi cara alus. Nanging adimu sak kloron kuwi nampek aku kabeh. Kowe kuwi dudu bocah cilik. Wis ngancik tataran kadhewasan. Yen kowe nembung tresno lan wong wadon. Iki tak ibaratake wong njaluk. Yen kowe diwenehi, kowe kudu matur nuwun. Nanging yen to ora diwenehi, aja srek atimu. Banjur kowe tumindak sing kaya ngono. Kowe ngerti apa ora? Tumindakmu iki nalingsir saka bener. Joko Susilo. Aja tupeh kowe sedulure. Yen kowe ora nrimake aku tumindak Allah kelawan adimu. Bebasan kowe arep ngopo sing dadi penjalukmu? Oh, nitik tembungmu kowe nantang, kowe ngilani dadaku. Yen pancen kowe jajal Joko Susilo, maju kanthi legane atimu. Sing tak wedeni apamu ning Joko Susilo. Kurang ajar, maneni wae, Kakang. Adik Joyo, kawijayan ora sempur. Aja besek bisa. Sekar lan gue wangi. Geger gember ewer-ewer iki mono apa? Ana tawuran. Sopo sing tawuran? Niku Kakang Susilo. Joko Susilo. Nggih, tukaran. Gelut. Nggih. Karo sapa sekar? Karo
doyo. Hah? Karo lo doyo. Doyo. Oke. Karane opo? Kok nganti gelut? Bapak, Hmm. perkarane niku mboten enteng. Agot. Nggih. Abote pirang kilo? Lu kok pirang kilo to? Gara apa? Niku lho Bapak, kula wau dak sampean perintah kon ning pasar karo Adiwangi to. Ya. Lah kula niku lagi ning tengah alas. Durung nganti teko pasar dicegat karo Kakang Lodoyo. Sing kliru ora ono eling kowe. Lah kok bisa kula pripun? Menyek Lodoyo mulo seneng karo kowe. Dadi wong wadon iku kudu kenceng kembene. Empun. Wong wadon iku ringkeh. Lamun arep ning endi-endi iku mesti bakal entuk boyo. Mergo apa? Napa Bapak? Rupamu ayu-ayu. Kene kowe tak jenengno Sekar lan Wangi. Sekari kembang. Kembang. Wangi tegese Sekar Wangi, kembang wangi. Kembange kula, pangine niki. Kowe kembange. Lah kembang ayu terus pripun? Ya aja nganti layu. Kowe sakloron kembange ereng-ereng gunung Kelut kene. Lamukan. Si Bapak, matur nuwun. Lah kula niki kala mboten wonten Kakang Susilo. Wah, bar. Ya ini kok ana kanangmu sisi. Nggih. Bar. Kok ora ana cilaka kowe. Nggih. Silo, Ger. Ngene. Lho. Wis wah ya kala mangsane kowe ngabdekno dharma bektimu lan ilmu sing tak lunturke kelawan kowe. Kabeh ilmu wis tak welek tumiba ning ragamu. Mula lamun kowe kepengin urip mulya tumuju ana ing negara Kediri. Ya ning kono bisoke mbok menawa kowe bisa penak urip. Nanging opo? Nanging piye Joko Susilo? Raos kula menika dereng marem lan ugi kula mboten mentala ninggalaken adi kula kekalih. Nanging ing kok menawi wonten ing dinten Sanes moncok kahanan ingkang bebayani kagem Sekar lan Wangi kula niku Bener, Kakang. awates Gunane apa? Anggonku nglunturke aji gawe jayan olah raga lan kowe. Yen kowe isih ning areng-arenge Gunung Kelut, yo kapan muktimu? Yen kowe ora dadi wong tuwa, besok kapan kowe bisa budaya bisa ngono ae nggih. kok menawi mawon sedaya menika sampun dados takdir kula kedah ngabdekaken jiwa raga kula wonten ing Praja Kediri. Kula nyuwun panjenenganipun panjenengan kang supados kula menika anggen tumuju wonten ing Kediri sekalis ing sandika. Muga-muga bisa kasembaten kas. Apa? Kula nerakaken Joko Susilo. Eh. Bener Bapak. Kok yen Kakang Joko Susilo iki kesel to, mengko tak rewangi, tak pijeti yo Kakang yo aku melu yo. Iya, melu ya, bener. Melu Bapak. Sekok tak omongi. Kowe nak melu karo Joko Susilo. Terus kok karo sapa? Sing ngegene mek aku sapa? Karan Wangi, kowe cukup ning omah, Pak. Aku yen kelakon kowe melu aku mesake bobo, sapa sing masake, sapa sing ngumbahke sandang. Yo, anut yo ngono kandhane kamu. Sampeyan kok nek kesel sapa sing pijeti Kakang? Yen kakang wis rasa mikir, kakang iso mbambah dhewe. Yo, dadi yo bocah sing manut lawan kandhane wong tuwa. Ojo nganti ke badal gawe bobo. Kuwi mung pesen, yo. Hati-hati yo Wis Kakang. yo cukup semono aku tak pamit. Mane, Sampeyan ojo lali yo nek wis rampung tak mulya jam bali saiki aku ojo kuwatir. Yen aku wis mulya aku ora bakal lali karo Prabu Sik. Yo. Sekar Wangi, aku pamit. Sampeyan